Matur sembah nuwun. Kamu merasakan sesuatu apa tidak, Mas? Merasakan yang seperti apa? Bukan makan rokok. Ini nak Putra Jaya kan dipun pangarsani di menika pun Bapak Kusmin dalam Ibu Biasti Lestari kan itu saking pertapan di menika saking maladan di menika merapen api apa di merapen nggih. Sepisan malih konjo pematang para rawuh sedaya badhe badhe ngrasake ketawaan Bali. Saking paguyuban nggih menika budaya Jawi ingkang mapan wonten ing Lalaban Kabupaten Grobogan saged langsung menghubungi nggih menika Bapak Kusmin utawi Ibu Biasti Lestari nggih. Nggih. Aduh omah nggih luar kota nggih. Aja ngono lho iki mung sing digawe pirang truk mau. Rongkol nggih ngambil raoman bareng. Ora apa-apa, muri-muri budaya Jawi. Ada setiap kudu dilakoni, gitu. Niki streaming apa buatan Mas? Buatan, oh cuma video soalnya tidak streaming. Streamingnya biasanya dari Pak Dewo nanti yang Lestari. Sapate sikrohano tomares nyawi cikumong damda
gumregot lampahnya inarong watak rabya lampiate gumelangan keisora ing gumuruh so
So.
solae anu cuprono wiwit sunde kasare ana awet sukarno kantoni arsa sugeng ana kaburane Bismillahirrahmanirrahim. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilasa saking nugraning Gusti Maha Kawasa, mugi tansah saged babar daya pangaribaya dhumateng panjenengan sami. Kapite wonten ing kanggan enjang punika kula panjenengan sami tasih dipun paringi bagas waras sehat dhateng aman ambang setunggal punapa. Ing mriki saking keluarga ageng menika Naga Putra Jaya. Marang swanten karsa panjenengan sami awit anak tepi menapa ing dados pamundhut kersanipun Bapak ingkang hamengkugati nun inggih Bapak Edi Jasmo Prasetyo dalih Ibu Jazira anggenipun anak tepi darmaning asepuh Menghayu Suko putra kinasihipun kang sesulit inggih menika pun Bagus Muhammad Mushab Rizki ing pangajap ing mangke mugi-mugi putra dados putra ingkang saleh migunani tumraping bangsa negara tiyang sepuh kalipun berbunga bagi agama amin Allahumma amin. Ing mriki saking nggih menika Naga Putra Jaya kula kapitebon duka wiwara dwaraning kandha ratisaken tata pahargyan ing mangka sepisan ing mangke wonten nggih menika kiprahipun Barongan Babon kalajengaken nggih menika tari Jatil Gondoryo tari nggih menika Barongan Kucingan tari ular Buto Rampak ondel-ondel Barongan khas Kabupaten Demak Reok Ponorogo Devil Kalajaran Kendor ing mangke mbok bilih saking kanca-kanca yen menika Naga Putra Jaya anggenipun paling suka wonten ing kawundangan enjang ngantos dugi paripurna ing mangke pirang pranani ing mriki kula manungsa lan rugo nggih pangarsama ingkang tanpa ketinggalan mboten sah kula matur kata sumuhun kita pirsani tindakanipun para putra ingkang sampun akrasa ing busana sugeng enjang sugeng pinarsa sugeng amir sami Mekar budaya pratandha puncaraning bangsa sekali jaya tetap jaya sekali merdeka tetap merdeka Naga Putra Jaya dipun nggih menika semboyong dening para kadang saking audio sound system wonten Arasa dan juga ada nggih menika wonten Diva Cemara. Oke, ada Diva Cemara video syuting wonten kawanan enjang punika. Dan juga direnggo dening para kadang dari YouTuber ingkang sampun sowan wonten kawanan enjang punika monggo nggih kathah YouTuber kathah. Nah, sing duwe barongan ya YouTuber, dadi iki disoting dhewe, disebar luaskan Indonesia, Indonesia ya Mas ya. Nggih, ora apa-apa, sing penting ayo boyo prokon karo cantane, muri-uri budaya Jawa ingkang mapan wonten Aladan Purwodadi lan sakiwa tengene. Kanca, monggo yuk dipun paringi prahipun Singa Barong Babon. Kanca-kanca yuk. Masalah Amor wakani pagelaran wonten ing kalodhangan enjang punika wijinipun resan Bapak Karsamana Karasa ing busana angasta juli konsep-konsep akarane sama deman kedene sastra dolangan
manten pucuk Indrana ngeningaken cipta mring kersane Gusti Kemaha Kawasa mring rahayoning para putra ingkang sami hamaku karya mugi tansah manggih rahayu ing sandi kala setunggal menapa kaya-kaya tapa tambah terlalu mengang kaya-kaya tapa nek dadak terlalu mengang musuh dipokang kromo gandanya orang ngambar-ngambar nganti nebayana sanjroning Pandawa yen Cinandra yen to Cinandra katingaling jogrek salungku jaba netra kang bisa anutupi babaning hawa sanga yer yer anakku yer sing ati-ati yo yer yo anggon menyambut gawe yo yer yo ilo-ilo wong becik bakal ketitik wong loro bakal ketara sapa to wong kampung mendaing sirna ing kono wahunika bakal ketaman memala menapa kang telepon asa dening risang bapa wujudipun nggih menika Sekar Mancawarna Sekar tegese kembang Mancawarna tegese maneka warna kadya buntering gomleger kaya to dene gomlegere ngompak banyu segara adot ya gemuruh to kagro ing biak punika kang dipun asta dening para kanca para kadang anggenipun angemake anggenipun anggelar budaya Jawa teng ing Palaban mriki kebasan to jajarene ana sekolah-sekolah tan ayo ditolak bari pemerintah ana sekolah-sekolah kurang ayo ditolak bari mengolon yen tekane saka lor ayo bari mengaloring saka kidul ayo bari mengidul yen tekane saka dhuwur ayo bali mendhuwur yen saka ngisor jebole ayo bali ngisor tunggal srine nangis siji kang mandhegane ing karsa kula damadya mangun karsa tukuri handayani sinten to kang tumenggaing temen ing kono wayunipun makaring tinamulane sapa kang tumenggaing cidra ing kono wayunipun makaring sirna Sirna amarga kena sababipun risang bapa mula ing mangke padha jebabah kepae ndring Kantara nger sing ati-ati yo nger yo nger
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Oke, sekali lagi tepuk tangannya mana? Kita tepuk tangan. Iya, tidak apa-apa, biasa. Karena kita barongan itu sudah biasa. Kalau ada yang kesurupan sudah umum lumrah. Kiprahipun nggih menika wonten nggih menika singa barong dan wonten kalodhangan enjang punika sampun paripurna. Kalajengaken nggih menika tumapak ing adicara luaran. Bapak Ibu ingkang hame Bupati kula aturi jumeneng kon putra dibeton mriki. Nggih, sampean sini, ya ke sini. Manut sama saya, nggih. Hari ini kedai jenengan nggih manut kalih kula. Monggo. Iya, jaranan 2 tolong ke sini. Ya, jaranan 2 tolong ke sini. Iya. Buat jumeneng mriku mboten menapa. Iki, putra mana aja. Bapaknya teng mriki. Bapak teng mriki. Iya. Tidak apa-apa. Maksudnya yang sing diuni gitu. Oke. Nangis sih tapi ya. Nangis tak ora apa difoto.
Bismillahirrahmanirrahim. Wonten ing kalodhangan sang punika Bapak Dewi Ibu ingkang namung Bupati ngadahi menika ngadahi unek-unek ing Swau. Nggih unek-uneke namung gampang nggih. Jane ya ora apa-apa. Besok kapan yen ana rencana-rencana anakku belum sekolah nganti teko kelas kita iki kelas 6 SD nek kurun sunat ajeng dipun tanggape barongan nggih kalih branden nggih dipun sekseni sedulur sedaya ing mriki wonten kalodhangan ingkang punika nggih Bapak Balik Ibu anggenipun gadahi unek-unek nggih sampun luar dinten niku dadi boten enten ganyang ingkang utami kalih manungsa nggih boten enten manungsa ingkang utami kalih ganyang dinten nika pun dipun wastani luar nggih Pak nggih sampun dipun wastani luar sengkala saka etan ayo bali omong etan sengkala saka kulon ayo bali omong kulon saka lor tekane ayo bali omong alor saka kidul tekane ayo bali omong kidul yen tekane saka dhuwur bali mendhuwur yen saka ngisor bali omong ngisor derek bagas waras sehat selamat boten enten alangan robida setunggal punapa tutuk anggenipun momong anak lan putu amin awalnya amin saiki dicekel Bapak kalih ibu nyekel niku tempat luar nggih pojok-pojok mungkin yang pun apa wabar ini disendang ini ya kanca-kanca sedaya monggo kita semuanya apa wabar ya Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar keluar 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 boten menapa niki wonten tirta bening tegesipun banyu bening dan juga ada beras kuning tegesipun menika beras sing warnane kuning jenenge tegese kuning nggih mula ning alam donya niku werna ana kalih ana apik mesti ana ora apik nek ana lanang mesti ana wadon nek ana awan mesti ana bengi nggih mula uripe wong ning alam donya niku maneka warna tetep ana loro oke iya sasampunipun warah yuk kita kasih lagu mah sini mah kita ngadeg mah iya kita jumeneng nggih nggo sinden eta-eta ya kudu ngadeg Bapak Ibu iya sini Bu jenengan badhe ngersake lagu apa lagune sing enak apa sing ora enak nggih mumpung dileh dengan adanya Dipa Cemara kayak nggih Mas iya ada Dipa Cemara dan juga ada Arsa Audio Sound System oke Bapak Ibu lagunya apa Bapak Ibu sing di omah anut sing rancak sing rame nggih wis pokoke coy ayo ndok mancing agak ke depan kayaknya di kono kok bengi-bengi dikene kayaknya enggak bengi-bengi lagunya sing rancak sing enak gerak-gerake saben biasa kita sumeler sumeler iki angene sumeler iki pas ning yo ngene Bu Besri kita ikut ngadeg kene yo ayo cok, kita sumeler jatuh cok
Sampun katuran nggih menika pikir sumber wonten ing kalodangane sampun nika nggih. Kesarengan kalih nggih menika Naga Putra Jaya. Monggo Mbak Bilih badhe ngesake lagu pengin dono swara nyanyi monggo. Saged langsung nggih menika dono swara sesarengan kalih Naga Putra Jaya. Oke, sasampunipun wonten pikir sumilir kalajengaken wonten tari jaranan. Kanca-kanca monggo ya tari jaranan kawula.
Di belakangnya juga tidak apa-apa, itu lebih bagus. Kaya dumateng para rawuh sedaya, nggih menika wujudipun tari jaranan, nggih. Iki yo cacahe ana 6, nggih. Ingkang dipun nggih menika asta dening Ibu ingkang sampun kondang kaloka, nggih menika wonten Ibu Besti Lestari. Niki piyantune ingkang gadah niki, nggih. Aku ki seneng promosike Ibu Besti karena apa? Pak Black, sekali saya promosi dengan Ibu Besti mesti bayarku ditambahi 20.000. Jadi aku nek sekali 5 kali promosi sama Ibu Besti berarti 100.000. Lho, kowe aja meri lho, Ir. Engko terima tak ning dalan kita gitu ku apa? Gitu ku ting-ting ya. Pinter. Pokoknya pinter we. Bapak ingkang hapus gati, mugi-mugi ing pangajap ing mangke sak bubaripun nimbali kula sak rombongan, nggih. Nimbali kula sak rombongan mugi tansah manggih rahayu. Nek gadah usaha kesane tambah moncar jayeng bawana. Nek rezekine akeh berkah lan barokah tindakan ing Mekah, amin Allahumma. Nggih. Kula omahe gubuk adoh dhewe. Wong samene akeh niki bayarannya paling akeh kula. Ya nggih. Lho niki lho sing paling adoh kula. Makane nek bayarannya paling akeh aja do Mary ya. Aja Mary ya. Aja Mary. Kanca dodol kan aku wis matur, nek duwe usaha ben tambah moncar jayeng bawana. Entuk rezeki sing berkah lan barokah, nek torae akeh tindakan ning Mekah, amin Allahumma. Lho, 500 lho, Ndak. Aja Mary lho, Ndak. Nduk Irma, diparingi lari janjine, Nduk. Ya. Ayo lari janjine. Yo. Garapane sing penak. Asese. Sama kases. Badhe ngersake nyawer juga oke. So
Lala dan Prawata mriki nggih. Nggih. Nggih kula nggih tepang piyanto mriku Mbah Sulikan. Nggih, Mbah Sulikan Sangkal Putung. Niku nggih jaman kula dawuh nggih kula teng mriku. Dadi kula pejane teng ngene Mbah Sulikan. Niku nggih Sangkal Putung. Pokoke muga-muga gemah ripah lan jinawi padha warga mriki, tandurane padha metu kabeh, guyub rukun karo tanggane ya karo kancane. Amin Allahumma amin. Ya, teruske to. Telepon malah bapatene mangke aku mangke yen ketemu pipino bakal tak ciwa lali janjine nyatane alasane mangke kadung ganda kowe ora teko iki lakon kowe wis dandan ora teko ki lakone Besti karo bojone nggih biasane ki Besti dandan nyegate ning perapatan bojone ora teko iya to Bes iki lakonmu to kadung dandan kowe ora teko ki kowe sing teko tapi bojomu sing ora teko. Aku ora tau lali janjine. Ya, diteruske ya. Tari jaranan sampun menika katuran. Mas, minta lagu dulu. Siapa? Ya biar berdiri sini kalau minta lagu. Nggih.
Ketoke iku ora pas, ketoke nek ora karo ngadeg. Oke, monggo Mas, monggo yo. Sini Mas. Minta Oke. lagu apa Mas? Lagune napa monggo? Iya, habis ini nanti kalau sudah satu lagu, nanti ada tari Gondoryo. Monggo salame sih jumeneng. Monggo Mas. Jumeneng nggih, monggo jumeneng mriki. Sideran dong. Mriki sampean ngadeg mriki kesan luwih penak cetha mriki. Oh, air bunga ini. Orang mau resene ya juga tidak bisa karena sini budaya Jawa. Nggih. Lewong ya Mas. Rawayan ya Mas. Rawayan. Dapur di sana. Lewong ya Mas. Ajine keri ya Mas. Keri nang Merapen. Oke. Iya, pada kesempatan hari ini ada juga yang minta nyidam sari Mas. Nyidam sari ki piye to? Bawaan gegarane wong akremi ngono kuwi. Gegarane wong akremi ngono ya. Do wong ayu lho. Aku tekon karo panjake. Aku ngetes panjake iki iso lho. Iso apa ora lho? Elah. Ore, panjake do ngantuk kok. Ora biasa. Nggih. Monggo Gondoryo tari Gondoryo mangke sak wingi ke Gondoryo terus dhek nyidam sari. Ayo Nduk Gondoryo Nduk, yo. Gondoryo Mas, monggo. Oke, Gondoryo menika mungkin saged disawer. Iki gendeng apa nena klero gendeng Gondoryo gendeng Gondoryo sing digondo putrane sapa ya kones sasolae solo tawo kleta ajeng gerek kali omah asik Netan bali ngomong setiane apa kelakon pipi mau panik atemu rasane piye jomono solololo sawo gawe dipondok karo tiliwe
arep manuk apa manuk bodang penco apone aku kan jame lepeng papa ketang ensone tukan kendang solo sawo gawe dipotong karo pilih kawang setiane apa kelakon cendoke kiro-kiran suara ketok jadi pikiran ya mono aja mono aja mono re tahu kereta jenggeleng dari omah aku kan Lo
Tarik gondol ya sampun aturan. Ibu kisah kita dados ermani penggawe menyatiko sami. Wonten kalau dengan menika siang menika sarana naga putra jaya nggih. Nggih, kadang kula sepah nggih menika. Pak Dalang, pokoknya kenal kok Pak Dalang nggih Pak Dalang nggih. Nggih nderek ngudi kawruh lan panjenengan. Kula tasih enom dadi jenengan senior kula dadi kula ya melok belajar. Nggih to? Pokoknya kan yang ngono kuwi, nek bombonge panah kuwi nek ana ngene iki terus seniore teko itu paling benar. Nggih. Jadi padha-padha kita belajar bareng-bareng. Lah ya ngono nggih Pak nggih. Nggih sing penting bagus waras sehat panjang umur. Iso nggih menika nguruli budaya Jawa ing kemapan wonten alasan mriki. Kanca-kanca yuk perahu layar tari ular co. Ya tari ular. Iya, perahu layar co, yuk tari ular dados. Oke, tari ular. So. So
sliramu wis tak kandhane golek bojo sing tulus malah sejati pungkasane sliramu digawe lara dadi ngono lamaranmu sing tak nampa aku sakut ngopeni rakeno prawane tak enteni landane wis tak aturi golek bojo sing tulus walas sejati omahe sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo Biyen kowe sakron ngenteni kowe aku bebeku jodene mau prawane tak enteni rondone Oke, tepuk tangannya mana yuk? Iya. Oke, nggih. Sasampunipun nggih menika tarik ular ingkang dipun pangarsani nggih menika Bu Desti Lestari saking Laladan Prapen. Salajengipun nggih menika rampakipun Singa Barong Kucing nggih. Ing mangke sabibaripun Singa Barong Kucing dipun sikil sawetawis amargi napa niki dinten Jumat ing mangke badhe ngayahi salat Jumat riyin. Nggih monggo kanca-kanca kiprahipun Singa Barong Kucing kanca. Yo.
Pokoknya kabehmu mau dinongo, nggih. Sing penting aku wis ngomong bolak-balik, panjang yuswa, panjang umur, nggih. Nggih to. Tambah siji meneh akeh rezeki. Tutup leh ngomong anak lan putu. Amin Allahumma amin. Seni budaya niku maneka warna lho, Pak. Nggih to, Pak. Nek jenengan dalang, jenengan nyondro nganten nggih sami. Kula ya ning barongan, kula ya nyondro nganten. Dadi yo jenenge wong wis ana pake dhewe-dhewe. Amin sing penting kita nikmati, kita syukuri. Oke, kanca. Lho. Nggih kala-kala ngemsi tayo yo kula enak. Nggih to, Pak. Nggih. Sami mawon pokoke iki. Pokoke di wae sing ngasulke. Yo, dhewe seniman iki kala-kala nggih kepanggih. Nggih. Niki mau jane kula ya ora dijak. Nek kula niku seni ndrodok dadi kula nyegah dalan. Rawuh. Yo, cayo dipinakani. Ya. Barengan kucing. Ya, barengan kucing ya. Pinaka panutup ngatur ing ringkal dengan injang punika. Iya. Mangke kalajengaken sak sampunnya nindakaken jejiban Nggih menika sholat Jumatan. Nggih. Wong desa Jumatan lah iki lambeku kok gedhe men to. Berarti sing apik sone. Arsa. Yuk kanca-kanca yuk sing bareng kucing.
Oke, Bu Besti. Itu ada yang maju Mas di belakang. Oke. Lagunya apa? Pripun iki kanca-kanca sedaya? Sudah ronda nggih ben masa sudah ronda to piye iki? Lewong, yo lewong bung anu. Nah, yo Mas, yo kayak lewong Mas. Yo satu lagu yo. Oke. Ayo nyanyi karo Bu Bestinya. Ngadeg Bu Bes.
bagus. Ya. Jam 12 ya. Aku sing nyanyi sampean sing nyawer. Lah kok penak men kuwi mau mlekotho aku lho kowe. Iki pinaka panutup menika pamundutan saking Mas Bahar. Ngersakaken jam 12 ya. Nggih, dereng penutup Pak. Oh, dereng. Nah, penutup salebeting Nggih. inggih menika mangke bibar salat Jumat kalajengaken pangapunten Mbak Wi. Heeh. Boten kula tak teng mriki pawon. Kula isin nang kali niku lho sing tekan mantelan. Nggih. Lho, niki kula ngoten boten derek-derek. Ya, ayo. Dibina kali jam 12. Terus. Sayangnya arem aku bakal mati bojone sayangnya wis duwe bojo aku wis kadung tresno Terima kasih.
Ini rawani yang lempar bom. Ini rawani.